Wes audio. Hey, goyang sampai bawah. Monggo Mas Adi. Iki curhat apa piye lagune Setyo? Iki tulis iki tunggu saka ngarep saka ngarep Atak kintang-kintang, atak kintang-kintang, tak kintang kintang tak kintang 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 masuk. Yo. iki tulis iki tunggu kanggo sira afsa rine kalbu eseme kang manis padu dasar ayu parasmu kang tanpa layu wasik Kang Mas sesat ning ati yomong Banyu biru. kang sawiji langit bumi kang hanya seni nalikane ngucap janji ono lati tarik ya mong siji sesotyaku memaneku hamong sira wong ayu panyuwunku muga nikmat ora lali marang sumpah janjimu nanging kabeh kuwi muspro eling kalamun tubuh sing tresno wis tak coba ngaleki sliramu nanging tak lali lalitan bisa lali nanging tak lali lalitan bisa lali so nek wong nembang kuwi akeh sing pinter lang ning penghayatan langka